Bocah Gunung Rumin, monggo minangkani pamundutan saking Sekolah Bapak Turimin, semangga. Ayo, ayo, ayo. Asik. Kok dadi kowe? Ya, lumayan. Alah. Siapa juragan larang ora pengin ya. Ala nek kenyang ya pati gremet nek kaya kowe. Oh, juragan duren ditunggu. Grantingan juragan duren tapi grantingan. Lah kuda juragan, Pak. Juragan petek. Petantang petenteng. Apa kowe ayo
Monggo tukun jasen jrim. Nah, matur suwun tante. Maning apa wis? Maning apa wis? Wis. Sakenya maning. Iya. Ponakan? Oh, keponakan. Alah ora kelia wong anu. Ponakan ya. Iya sekang pamane. Joget maning karo Nah, iya karo joget. kaki. Karo kaki. Karo kaki. Ya kaki. Karo Oh, tuane. karo wawa. Ya karo Karo wa. wawa. Iya wawa maksudnya tua kayak iki lho, Ting. Iya iya. Apa kowe? Sawah
blosor. Tuh gentak-gentuk. Glosor ya, Reng. Gandel-gandel anak kuping apa iki ngono anting-anting itu gondal gandul singko gowo kuwi apa iki kuncine mbok rondo Aku paling hafal burine. ayo mangkat ya ya Bunti bekayu pada tindak pundi pati ngaren tindak wae ranu pataksi ewean opo ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani kan golet momongan niki blonjo napa bayo Ampun Mas sampean ampun kunciwo kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing Owe. prawan rondo kanggo ora pete-pete Ning Semarang Mas tuku gelang apa ati-ati Jos melang yo ben rondo dijamin kepling Kepling to teh iki acan rondo. la Dapun de bekayu
badhe blonjo napa mbayu badhe tendaan. Ampun kelama sampeyan ampun kuciwa kula rodo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Rawan rondo kanggo kurapate penting. Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting Josu melang yo preprat dijamin kapling.
koso pon abote ing taman asmara aku bukae nyimpen wadi nganti besok ora bakal bukae kepatrito wayah wangi nganti gagat rino Ini bisa kanggo contoh bapak Lah ibune. egote geolane jadi lokasi kek. Pokoknya sehidup semati. Ayo kita goyang lagi Bu ngadep ngene. Nah. catetan sajroning ati Datan luntur. datan luntur saya merati Oe oe oh. aku kowe dadi garwa Dadi garwa. warga leren neng gubuk asmara Oke. Arista. Bener kan dan Amerika jenenge gubuk asmara biyen kae andung tresno tanpa bantah bote neng taman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali gubuk kae gubuk kae Bu, mboten kesel napa Bu? orang duwe rasa kesel iki ta Semangat banget kaya Ya dulu bener. wadon. Ado-ado sekang bertah. Alah, jeparek-parek karo gareng. Oh. Ya, mereka balik-balik meteng angger parek Iya, karo iya. gareng. Oh, lagi ya. Temenan. Grisik-grisik jerek. Apa sih? Nyopo ger nyawer kok. Oh, yo ngene kok dibanding-bandingke. Iya lagune. Ya gaul Gaul teman masa alok ki. catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi siji mergo leren neng gubuk asmara
menawi acara dipun mulai pangantenipun sampun medal nggih. Gledang-gledang kae teku janji
tuamu pangkat aku rekoso uripmu iki wis wancine kowe dijauke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono lan ora ngledewo yen sliramu neko komo srengenge ngulon parane yen bengi rembulan Ayo ramane. yo ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngolon parane yen bengi rembulan jenenge tempe sorene dadi dale tresno tenan mbok anggap sepele Matur suwun Ayo lur sing karep Ayo. Lanjut. Wiwit biyen mulai aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo dunya Joko Mlarat dudu melarat ya wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu iki wis wancine kowe dijauke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono lan ora ngledewo yen sliramu teko pomo srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge koyo ngene rasane wong ora duwe tresno tenan tresno tenan kok anggap srengenge ngulon parane rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi gelek tresnamu abang-abang alalala iyo matur suwun jebulane ya tembang suarane penak Semoga aturan merem sahabat awis saderengipun ngaturaken lelagon-lelagon ingkang kasuwun mangke. Lali Nah kene masih. Oe oe oa. Oe oe oa. Ayo apa mak? La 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 la. Orang kena timpet ya. Merek. Sopo sing ora kenanan mripate
blala ngawe-awe kegugah rasa atiku yen nyawang esem uyumu aryo sayangi anakku loro wis rondo kono jaga kembang desa aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan awan paribasan kodhok gayu lintang ning mbok Monggo Bapak mriki. monggo Nggih, daripada dimpet ya, Pet. Ora Nggih. apik. Tak rewangi bati geni. pamriye apa iya Ngapepet loro atine. Aku ora bakal rapi. prasetnya mung ngono Sliramu priya tak enteni. tenang kuwi lho ya ya janji Monggo Pak E. Arita Bose Banjarnegara Monggo Bapak. Sareng-sareng monggo. oe oe oang oe oe oang la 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 Ewer ewer ewer. ewer ewer Apa? Siti yo Sapa sing ora kedanan mripate blala-blala ngawe-awe aku kan rasa atiku yen nyawang sayangi anakku loro duduk kono prawang kembang desa opo bisa keturutan momong putra urip bebarengan oh ora baik Ora bae. angger Gusti Alang ijabah ya ora baik. Nah, bujang oli perawan ya pirang-pirang. Jerene Bapak tetep ya ora. Napa mboten, Pak? Kula nggih saged mawon lah didongakaken. Li ora kudu-kudu wong bagus jodone wong main, ya pisan-pisan wong ala jodone wong ayu. Diarep bibite maksude. Nggo bibit ya, Pet. Tak rewangi pati geni pabriye karepen lulu katine aku ora bakal
Jan ora kaya Kang Waryo. Uripe pokoke kepenak dadi awet nom. Slow banget ora kana ora kene jan ketemune Pak Waryo. Iya Jan. Nalikane ing dalu Hati selawase karo ora kemutan, ora ketemu. Aduh, aduh Jan. Nalikane ro ing dalu Waduh yuk. Sor. mati ora bakal Sameneika sampun, Paman. Oh,
jroning ati. Lamun Ki indah ora ya mlebu. Apa mlebu separo? wis waras. Patis manis yen ngucap sing ati-ati. Bangsa tak anteni. Hati ati yen to bebrayan sejati. Oh terima kasih. Ayo mangkat. Iya ya. Punti bekayu pada tindak pundi Pati ngaren tindak wae ranu pataksi Ewean opo ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani
blonjo napa mbayu padhe tedaan. Ampun kelama sampeyan ampun kuciwa kula rodo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Rawan rondo kanggo kurang padhe penting. Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting Josu melang yo prate dicekin kambing. Ji matur suwun. Buka kenangan. Asik-asik, asik-asik. Riwayat Umas Suwung buka crita wong sing lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dorna rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin barang dilakoni Umas Suwung tanah potimar yen tresnaku ora bakal mudhar. Umas Suwung tanah polawang yen tresnaku ora bakal ilang. Apean geget latiku teko pasrahke jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang Umas Suwung sing dadi kenangan. Riwayat Umas Suwung bareng Arista Mose
gandeng rasa pawitan ati suci ngoso wis ndal wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa dimar yen tresnaku ora bakal udyar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang. Apeyan geget latiku